Wis bolong. Ya wis salin. Ya kulit diandane wayune jamak iki. Wis jan. Iya, tapi guys, lho, sing cerentel yang ini. Apa sih? Iki sing aku gawe ber jagung kuwi. Nggih. Ditabrak oleh betul-betul. Bayura endi ta Bayura? Aku gitu. Tangkowe. Tutupan Lah ketutupan paijo. video dot. Ngantri, jelodot. Ini pasangnya apa, Dot? Klepon. Klepon. Wah, enak loh klepon. Nah, jadi timplak rumah sana klepon deh. Aku kok benak kita beli. Oke. Lah, bocah kok jembabasan numpak pit. Wah, lah kabeh iki yo lucu. Wong kene sing dadi korban kok malah disalahne. Ayo, diwangi beres iki. Jare sembrono wae bocah-bocah. Oke, Bala. Iki wis ganti kostum iki. Iki posisine ngantor ganti biasa. Jadi petugas saka notaris kok ya. Dari nganggo anu apa? Nganggo dasi. Sing piro iki? Don, ngudang. So, ya kae lu ya. Ini Pak RT ngudang rebung. Oh, no ngudang kok kleklok-kleklok itu masane numpak bendi ngono ya. Tak dandeng kuwi jenenge urung rezeki ning sing tenang wae rezeki iki ora mung saka motore siji tok yo yo garapan aja oke weh bolo iki malah kaya pesulap nganggo dasi kupu were iki jenenge dasi kembang. Iki numpak motor apa mlaku iki? Ya, mlaku. Oh, mlaku. Mlaku paprasan karo si gendon. Paprasan ping. Mape ping. Ya simpangan to. Make mape ping. Wes. Endi ndak semua? Gitu. Lebo-leboke kok. Iya, kudune ndase ora mlebu. Lho, lha kuwi buntute sik. Buntute sik harus. Halo boys. Iki Mas Bayu Roy. Iki biyen pas ujian akhir lek bukan dadi talene Mas Bayu Roy. Wah, ngeri. Kayak judulnya apa kayak? Tembok berwarna. Wah, bahasa Inggrisnya The Colorful Barrier anjay. The color apa? The Colorful Barrier. The Colorful Barrier. Ini mengisahkan seorang buta warna. Konco-konco biasanya nyawang lek bogang dagel to. Nah, film gue iki nyawang lek bogang mainnya serius. Serius, dramatis nganggo gelo, nganggo keloro-loro ngono ya. Rambutnya ra konti. Ora konti. Oh ya, kayak apa to? Lu syuting lho pirang iku kuwi, pirang minggu. Oh iya ya. Oh anu ya, beda dina ya. Ora beda sasi wisan. Boleh ya. Mas. Gue kan syutingnya ngenteni alat senos ya. Iya, ora apa-apa, sing penting kan kecandak butuhe. Iya, selancar. Yes. Gendon iki nganggo elok.
ganti kostum meneh, Bro. Engko sak klemetan tok ngono we liwat. Iki ngono. Gonta ganti kostum yo. Soale sine wakeh iki. Gonta ganti apa? Gonta ganti dino. Iya, gonta ganti kostum. Mengkono. Yes. Aku. Iki kostumnya sing endi iki? Sing ngono sing kowe ketemu lek Dul. Oh sing aku dadani motormu. Oh iya. Berarti kan tak kira ganti meneh ora beda. Sisi Muhammad sih. Muhammad. Ning ya puji Tuhan iki kan wis mlaku neh. Iya mlaku awake dhewe mlaku orang Gojek kok. Nah. Iki lek delok sira ketemu ndi? Kuwi lho wong manusia ning kono lek. Oh, lagi lati. Iya. Latihan. Oh karo Capoeira. Oh, kok yo capoeira apa mampu awake sakmono kok. Guru lho. Guru anu, Guru mutan. Oh, guru mutan. Tuwa saking tuwa di guru mutan. Oh ngono. Ora kuat, ora mampu mlaku to pisan. Cek terus ayo nyambut. Iya Mas. Trauma. Kowe sisan ya ora apa-apa lho, Is. Piye? Lho, ora apa-apa aja meneh kok nggur bakul. Grosir lho nek perlu tak traktir. Es susu oleh to, Le. Aja neh nggur es susu. Susu sak sapine lho ora masalah. Jo, nggur ngombe. Jajan kono lho sak warekmu njupuk apa-apa los. Alah, jomong pop mie, rock mie, dangdut mie sisan, los. Pak Bugang dino iki engko nampa persenan akeh. Mula kowe kabeh rasah dok semua. Mangano sak warekmu, ngombeo sak kembungmu. Los pokoke. Wis khusus kowe kabeh. Oke bolo, iki wis menjelang sore hari. Iki wis itu 70%. 70% produksi kita. Cepet ya. Loh, cepet no. Kandhane iki bolo-bolo ki anggere genah kuwi ne. Kuwi genah cepet. Genah kuwi ne. Apa iki? Waktunya. Si Ayune kuwi genah. Waktunya. Lah ya waktu. Nah, waktune waktu si Ayune genah. Wis. Cepat. Satset das-das. Wis. Beres. Ditinggal Istilah iki ora kok kancangkeman. Lah iya. Pokoke sing penting ki ngene lho. Kanggo dulur-dulur kabeh, pokoke percaya wae to lek Bugang nek kasih informasi apa sebabe wingi-wingi lek Bugang ora sepil-sepil produksine karena lek Bugang kan ya sempat diomongi aja di infose utawa bocor kesek karena episode sing arepe tayang kuwi iki episode spesial sing dinanti-nanti bolo-bolo kabeh kuwi episode warung soto Mbok Jum. Piye lho, makane lah iki memang lagi ngetokke lek Bugang produksine tak ketokke. Wingi-wingi memang primpen to. Sepi, kampung review sepi. Padahal ki enek yo an. Lho ning lek Bugang ki lho aja nganti ketok ngono. Lek dianggap lek Bugang lha ndi dinteni ora tayang-tayang ngapusi ya wis ben. Mira yo nggur penemu wae ora masalah. Pendapat orang tuh lho kan dari mergo apa kuwi kan jatahe tim produksi sing rilis sing upload lek Bugang iki kan ya nggur kasih informasi tok ra ya ngono Mas Gendon. betul Dimo wis pokoke akeh lah wisan wis
sedina iki. Sedina. Puji Tuhan alhamdulillah waktune kuwi on time. On time. Ora kaya wingi-wingi. Ya ta. Ya. Wis belalah ya. Wis mungkin mergo wis do kangen nyekel naskah. Dadine ngapake delok wis rampung dadi lanjut wis dadi yes. lanjut neh dadi kandhani wonge bel kabeh apa meneh sing ngegame kuwi. Malah ngegame tok wis apal kok. Apal kuwi drijine mapane ning ndi kok. Apa? Kaya jempolnya dasmu. Senengane ngene. Ya ngene iki. Ya ngene iki kegayungane kanca-kancane pas layar aja. Timbangnya mikir naskah. Oh, kenceng sepaneng. Ndak malah lali. Nah, ndak malah ora apa. Di gojokan. Heeh. Di pas nyambut gawe. Nah, kuwi lho, umpan papan. Nah, empan papan. Oh iya, heeh, empan papan. Empan papan. Lah aku iki yo ngro neroke omongane wong-wong kuwi kok ya. Iki deloken. Sutradarane dhewe nganggo kaca tinggal bareng. Lho, lah piye wong ya sepuh kok iki. Sepuh kuwi. Barane sapa to? Ya, barane Pak Harto. Yo ora. Oh, Sustresno kuwi. Lah ya ketuan. Lah, sapa? Piye? Ketuan. Kok Kang. wis sisan ya ora apa-apa lho wis. Yalah ya ora apa-apa. Aja meneh kok nggur bakul. Grosir lho yen perlu tak traktir. Lah ya ngono ta, Bul. Oh ya jelas. Profesional iki. Alah aja meneh kok nggur es susu. Susu sak sapine lho ora masalah. Jo. Nggur ngombe tok. Jajan kono sak warekmu njupuk apa? Los pokoke. Wah, dina iki los. Alah, aja mbung pop mie, rock mie, dangdut mie sisan ya los. Lagi kilang piro berarti biji? Ngeluru, kilang ngeluru. Kan dina iki. Nompo persenan akeh. Mula kowe kabeh rasa dok semua. Mangan sak blengermu, ngombe sak kembungmu. Wis, los pokoke. Wektu iki los.